warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal musliminal muwahhidin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu azza wa jalla fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sepuh, para bini sing tansah kula mulyakaken, dumateng takmir Masjid Abdurrahman Ibn Auf lan segenap jajaran ingkang tansah kula mulyakaken, dumateng para bapak ibu pengunjung pasar Kliwon ingkang kula tansah tungaaken mugi ikhtiar panjenengan dosami lancar, terkhusus para bapak ibu ingkang sama rawuh ten majelis menika yang kita dimudahkan Allah untuk bisa bermuajah di kesempatan siang sore kali ini. Yang pertama, mari kita senantiasa tidak pernah berhenti Bapak Ibu untuk kita terus melantunkan syukur kepada Allah atas segenap limpahan rahmat saha nikmat ingkang estu tuhu tansah kita tampi. Mliginipun nikmat ingkang arupi iman Islam lan kesempatan saged kita bareng-bareng malih makembal manunggal kangge ngaos ngoten nggih untuk kita menambah wawasan keilmuan. Sebab cetha al ilmu qoblal qauli wal amal, ilmu kedah dipados sadereng tiyang menika ngendikan saha nindakake. Maka sagenap sing kita lampahi Bapak Ibu kedah mawi landasan nggih menika ilmu. Jamaah sekalian, selaku umat Kanjeng Rasul, maka mari kita lantunkan sholawat, kita sampaikan ke junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Semoga beliau Allah berikan senantiasa salat dan salam. Jamaah sekalian, pada kesempatan yang telah lalu kita sampun ngaturaken nggih menika penjelasan saking kitab Jalalain dan surat Al-Baqarah ayat utawi penjelasan ayat nomor nggih menika sekawan dosa gangsal kalajengaken sekawan dosa 6. Ini dua ayat telah kita sampaikan Bapak Ibu di kesempatan yakni hari Rabu Pon nggih sing sampun kelampahan. Nika dua ayat sangga surat Al-Baqarah ayat nomor sekawan dosa gangsal lajeng sekawan dosa 6. Tasih magepokan kalih halipun kondisinipun nggih menika Bani Israil. Jadi Bani Israil yang dibahas, di mana di kesempatan yang telah lalu maka Allah menyebutkan urgensi nggih menika kita sedaya supados tansah nyuwun pitulung dhateng Allah bisabri was shalah. Nggih njaluk tulung kanthi dalan sabar lan jejegake salat. Lan estu salat menika minangka perkara sing abot kejaba kangge wong-wong sing do gadah kekhusyukan. Bapak Ibu, estunipun kula jenengan sampun do sami paham, bahkan kita sudah hafal. Kula yakin nggih niki sing do sami tindak nggih
Mereka mesti sampun do apal pun do hafal ayat magepokan kalih masalah kewajiban beribadah. Niki ten surat nggih menika surat Adz-Dzariyat ayat 56. Niki Allah sampun dawuh wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah kami ciptakan bangsa jin dan manusia kecuali agar mereka beribadah kepadaku. Tentunya ibadah yang termasuk terbesar dan pokok nggih menika iqamatus shalah, rupane njejegake salat. Niki ibadah arupi amaliyah fi'liyah sing tansah kita dipurihken do njaga nggih menika ibadah ingkang arupi salat. Niki nek bentuk-bentuk amaliyah. Ning menawi bentuk-bentuk i'tiqadiyah, maka yang terbesar ialah kewajiban kula jenengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab grand design umat Islam menika panci, grand desainipun Pak napa niku? Grand desainnya Islam itu agama tauhid. Kados sing riyen niki Allah yarham Pak Kiai Mukhazin sampun nate medhar teng mriki Pak nggih. Semua nabi itu ternyata pokok ajaranipun sama, nggih menika pokok ajaran tauhid. Jadi saka Nabi Adam tekan Nabi akhir zaman, pokok ajarannya kalimat la ilaha illallah. Maka Nabi sampun nate paring pangendikan bila sedaya nabi menika abuhum wahid wa ummahatuhum syatta. Sedaya nabi menika abuhum wahid, bapake menika setunggal. Nggih, sedaya nabi menika bapake siji, wa ummahatuhum syatta, ning umine, ning ibune menika kathah. Apa maksudnya? Bapaknya satu ialah kalimat tauhid, sedangkan ibunya banyak menika minangka bentuk syariate. Lan nabi nika sing beto syariat cetha cacah wonten 6. Nabi Adam ditambah 5 ulul azmi, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Maka semuanya syahadatnya ialah satu, asyhadu alla ilaha illallah. Yang mangke sak tutuk datang utusane kanten sinten nabinipun. Nek Nabi Adam ya dikatakan ya wa asyhadu anna adama fitratullah. Ya, kula nekseni bilih Kanjeng Nabi Adam nika minangka fitrah sangka Allah. Sebab Nabi Adam diciptake Allah langsung kelawan astane Allah piyambak. Nek manungsa kan didamel mawi perantara wong tuwa nggih. Nabi Adam nika mboten Bu menika. Mangke nek tekan Nabi Nuh itu tambah wa asyhadu anna Nuha khalifatullah. Ya menika. Mangke Nabi Ibrahim sama wa asyhadu anna Ibrahima khalilullah. Ya, mangke Nabi Musa wa asyhadu anna Musa kalimullah. Nek Nabi Isa wa asyhadu anna Isa ruhullah. Nah, tekan Nabi kula jenengan cetha nggih bahkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki sing aran syahadat tauhid lan syahadat rasul. Maka gandeng kula jenengan urip ten zaman Kanjeng Nabi nggih cukup nika mawon sing pun lafalake asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lan Kanjeng Nabi sampun dados penutup sekabeh para nabi lan rasul, lan syariatipun nika menyempurnakan segenap syariat nabi-nabi yang telah datang sebelumipun. Jadi ora wajib kok kula panjenengan mangke rada druwis Pak nggih. Napa golek kitab Injil, kitab Zabur, Taurat dibuka dilakoni pun cukup Quran mon sampun cekap. Ya, bahkan Kanjeng Nabi nate petuk Umar Pak. Nggih, Kanjeng Nabi nika panggih Umar nika napa niku? Buka kitab sebelumnya.
Maka Nabi waktu duka Pak mengatakan, seandainya Musa hidup di zamanku, maka tidak berhak kecuali beliau ikut dengan ajaranku. Niki rikala buka kitab Taurat niku lho. Maka kula panjenengan selaku umat Rasulullah, maka cukup yang kita ugemi menika cetha Al-Qur'ane kalih hadis-hadis yang Nabi sampun ngendikan. Ning kula jenengan tetap kudu iman kalih kitab-kitab sebelumnya. Ngoten nggih, nggih. Datang kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur nggih. Napa kitab Zabur, Taurat, Injil, Quran kita wajib mengimani tanpa kemudian mengingkari salah satu dari kesemuanya. Bapak Ibu, itulah yang berkaitan dengan bahasan yang telah kita lalui. Kita diminta untuk yakni senantiasa minta tolong pada Allah bisabri wassalah, dengan sabar dan dengan salat. Maka salat niku pinangka perkara sing penting, termasuk bagian ibadah yang urgen yang tidak bisa kita pandang remeh. Bahkan kula panjenengan gadah mas'uliyah duwe tanggung jawab datang putra menika, ya anak, bojo karo dzurriyyah kula jenengan supados doweling nindakake salat. Pangapunten Bapak Ibu, jujur mawon kula jenengan luweh pundi niki? Luweh mempeng ngongkon bocah sinau mligi napa salat, Bu? Kok ora jawab niki, Pak? Ya imbang lah. Ya kadang ana wong sing anakne orang sinau dibledik, Pak. Gimana? Dibledik, diamuk, disengeni. Ya wis bener nih wong tuwa. Ning nek ora salat, ora diapa-apake, iki sing dadi ora imbang. Menika lho. Jadi mestinya apa? Salat harus dijaga, dipelihara di keluarga. Wong Quran mengatakan wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha, dan perintahkanlah keluargamu untuk mengerjakan salat dan sabar dalam menunaikannya. Di Quran cetha nggih, wa'mur ahlaka, wa'mur, dan perintahkanlah oleh kalian, oleh Anda, olehmu, ahlaka, keluargamu, bisalah, dengan perintah nindakake salat. Lajeng sabar wonten sak lebete lampahi salat kala wau. Maka terang terwaca di kesempatan yang lalu bon kita bahas masalah urgensi nyuwun bantuan Allah kanthi dalan kita sabar kalih kita salat. Jamaah sekalian, kita akan teruskan di kesempatan siang ini. Niki kula sering matur nggih, monggo anggen pun kita ngaos nggih geliyak-geliyak kemawon. Ngoten nggih. Ora usah napa? Tidak usah tergesa-gesa. Kita kaji dengan teliti kanthi telantos lajeng sopatus saged pun pahami kanthi terang cetha terwaos. Kita akan masuk di ayat nomor 47 pada surat Al-Baqarah di tafsir Jalalain yang telah kita bawa ini, Bapak Ibu. Allah sampun dawuh menika, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Nika satu ayat nggih ten surat Al-Baqarah ayat 47 sekawan dosa pitu. Allah sampun dawuh ya bani Israil, he bani Israil. Teng mriki wonten ya harfu nida, ya bani Israil, he bani Israil. Udhkuru padha elinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun. Jadi sing aran Bani Israil kandha eling dhateng nikmati nikmat ingsun allati an'amtu, kang ingsun wis paring nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Wa annilan sak temene ingsun fadzaltukum wis ngutamake ingsun ing sira kabeh alal alamina ing atase wong sak alam kabeh. Bapak Ibu, maka pada ayat ini Allah
ngemutaken bangsa sing aran Bani Israil. Iya Bani Israila wahai Bani Israil. Ten tafsir pun dikatakan auladu Yaquba yaiku kedak turune Nabi Yakub. Dados Nabi Yakub menika minangka nabi Bapak Ibu sing gadah gelar Israil. Maka gelare Israil dadi duwe putra, putrane pun sebut Bani Israil. Ya sama kula jenengan misalkan Pak Soleh arane Pak Soleh lajeng gadah anak Pak, anak pitu terus gadah putu buyut nika akhiri ana perkumpulan Bani Soleh. Nika Bani maknane nika anak turun Pak. Dari ibnun nika anak, Bani nika anak ya, keturunan nika Bani. Jamaah sekalian, kalau kita flashback ke belakang kisah-kisah para nabi, mangke saged dipun pirsani wonten kitab niki semeten Pak kandhane. Niki diterjemahkan dening Pustaka Kautsar Jakarta sanga kitab Qasasul Anbiya. Niki sing aran Imam Ibnu Katsir. Qasasul Anbiya, kisah-kisah para nabi. Sementen Bu niki. Niki kandhane lho Pak. Pinten 880-an halaman. Niki diwedhar sangka Nabi Adam sampai Nabi akhir zaman kanthi criyos sing lengkap jangkep lajeng sumbere cetha Quran kalih hadis. Ini nek jenengan maca tekan kata masyaallah. Kula wani matur gandeng kula pun katam buning masalah tak ada keteng iki niku masalah. 800 sekian halaman itu Pak. Niki ora dolan lho wong 800 halaman ya Pak. Ora rampung sesasi nika. Terus ngoten niku. Ya. Maka di kisah itu pun sebataken Kanjeng Nabi Ibrahim minangka Khalilullah, kekasihnya Allah, Khalilur Rahman, kekasihnya Allah Ar-Rahman. Kanjeng Nabi Ibrahim menika rikala kiyambakipun rama dangu ning boten gadah putra. Kan kiyambak menika lahir teng daerah Gharab ya. Gharab menika Mesopotamia, saniki Mesir, Pak. Pundi Irak nggih. Lajeng sang Gharab menika kiyambake lajeng belajar. Nggih, hijrah mergane teng ngriku ana raja sing arane raja sinten Pak? Namrud. Iki raja sing kejeme ra karuan, ngaku dadi pangeran. Nika pindah, Pak. Lajeng sang Gharab pindah hijrah tekan daerah Haran. Nggih, Haran menika sakniki daerah sekitar Syam nika Haran, Bu. Ya. Lajeng krama pikantuk Dewi Sarah asmani. Ya, orang sering bilang Siti Sarah. Siti nika saka tembung sayyidati nika dadi Siti. Ini wong Jawa pintar nyingkat nggih mboten. Sayyidati dadi Siti. Memang di kita kaya dengan singkatan. Nah, sering kita matur kalau asmane Pak Jokowi dadi JKW. Yusuf Kala jadi JK. Okay. Susilo Bambang Yudhoyono jadi SBY. Niki disingkat menika. Nek Pak Bambang ya kali sinten panjenengan Pak Bambang sinten kang B sinten nggih. Niku. Sarengaten ternyata Nabi Ibrahim sangga Haran lajeng termasuk pindah hijrah nggih, termasuk rihlah tekan Mesir, Pak. Pathuk raja Mesir lajeng dihadiahi menika piyantun setri sing asmane nggih menika Hajar. Menika nggih ka Mesir nggih niku kula namung tak cepet kene, Pak. Sarengaten kok napa nggih krama dangu ora duwe putra, sarengaten terus saka Mesir lajeng sareng kondur dugi daerah Syam malih Kanaan nggih, lajeng garwane sing aran Sarah terus matur, Mas Ibrahim gandeng kula kalih jenengan ora matuti anak.
ya monggo nek ajeng krama malih. Niki sinten ibu sing wani niki? Nggih. Sing wani ngeki kesempatan garwane kawin melih wonten niki. Lha kok do pucet kok deleng niki. Wonten Bu. Aniku niki Siti Sarah luar biasa. Mas Ibrahim nek ajeng ngersake nikah nggih monggo. Ning syarate pikantuk hajar. Niku lho Pak. Oleh napa? Hajar. Sarengaten terus krama dateng hajar. Nggih, ora lebu. Ternyata endo hajar pada kondisi dan posisi seperti wajarnya orang yang lain, maka tempo setahun pun gadah putra. Nggih, miyos putra lajeng dijenengi Ismail. Pangapunten nek wonten garwa tuwa, bojo tuwa nggih, weruh marune kok duwe anak pripun mboten ngriki? Nggih, mak teratap ta niku kula yakin Pak sing aran menungsa niku manusiawi. Sarengaten Dewi Sarah merasa kurang berkenan. Loh kok malah karo Hajar duwe putra. Akhirnya terus nyuwun Mas Ibrahim pripun carane nek saged nggih, nek saged Mas Ismail ora sah cedak-cedak nang kene. Ngoten Bu, basa kita nggih. Akhire oleh Kanjeng Nabi Ibrahim, Nabi Ismail lajeng diajak hijrah ten daerah Bakkah. Nggih, Bakkah menika saka daerah Kanaan nika saka lor nika terus mengidul menika. Ya, berjalan yakni berhari-hari sampai tempat yang disebut dengan Bakkah sakniki sing aran tempat nika Mekah. Napa niku? Wadin ghairi dzara'in inda baitikal muharram. Wadi sing tanpa tetukulan teng sandinge Baitul Haram. Maka dibawa Pak Hajar kali Ismail dan daerah Bakkah kalau wau. Akhire lajeng Hajar kali Ismail nika ten daerah Mekah. Sarengaten Ismail menika minangka dados penerus ya generasi sing sakniki ditelah bangsa Arab. Maka bangsa Arab menika panci dzurriyyah Nabi Ismail. Maka Nabi Ibrahim gadah putra Ismail nika ten Mekah lajeng nurunke bangsa Arab sebab nikah pikantuk bangsa Jurhum. Nah menika waune Mekah niku kosong ora enek penghuni sareng Hajar Ismail lajeng teng riku pun wonten air Zam-zam nggih, para kafil ado mampir teng riku membentuk perkampungan. Akhire tuwuh perkampungan lajeng tuwuh bangsa yang ditelah bangsa Arab. Maka nek kula panjenengan menika ningali orang-orang Arab Bapak Ibu nggih, menika nek dites nasabe nika tepung Nabi Ismail. Ya menika. Terus nanti banyak di Mekah menika bangsa dari suku apa? Suku Arab menika ada bangsa Qoton, ada bangsa Quraisy, ya ada bangsa yang lain ya. Maka apa? Kemudian di sanalah berkembang bangsa-bangsa Arab hingga sekarang ini. Maka bangsa Arab isih dzurriyyah Nabi Ibrahim lumantar Nabi Ismail. Lajeng jarak 14 tahun Dewi Sarah menika mbobot. Nggih. Pikantuk Hajar tuwuh Ismail jarak 14 tahun lajeng Sarah gadah putra sing arane Ishak. Jadi Ishak kali Ismail niku jarak 14 tahun, Pak. Akhire Siti Sarah ugi bobot juga hamil. Lajeng gadah putra asmane Ishak. Ngoten niku. Lajeng Ishak niku krama dhateng Ribka asmane nggih. Rifka Pak ngoten niku lajeng gadah putra jumlahe kalih sepisan Is asmane. Nggih, Is niki putra lho bukan Ismiyatun bukan nggih. Ismiyati sanes niki Is Bu. Is atau dalam bahasa Ibrani Esu ngoten niku. Nggih, Esu Pak. Yosu atau Is. Ini yang kemudian menurunkan Nabi Ayub dan orang-orang Eropa.
Ya, orang-orang Eropa niku kan diturut Pak niku isih dzurriyyah Nabi sinten Ishaq lajeng lumantar putra sing asmane Ish kala wau. Termasuk Nabi Ayub. Maka apa? Nabi Ayub bukan bangsa Bani Israel, Pak. Ngene iki. Nabi sinten Ayub sing sabare luar biasa. Niki Nabi Ayub. Nabi sing ya sugih nggih, kaya raya, akeh ternake. Kathah asete nggih. Gadah putra nggih kathah. Akhire diredu setan nganti kabeh asete do ilang. Putra do sedo, bahkan kiyambake dicoba gudheken nganti 18 tahun ngantos garwane kabeh do mlayu. Nggih wonten Bu. Sing betah namung Siti Rohmah menika lho, setia. Niki Pak, sinten Nabi Ayub. Ya, sabarnya luar biasa. Nah, ini nek diteruske dzurriyyah utawi jalure niku Nabi Ayub nggih terus munggah mangke dugi dugi Nabi Ishaq menika. Nah, Nabi Ishaq sak mangke gadah putra sing kedua asmane nggih jenengane menika Yakub. Nggih, kalau tadi itu adalah putra Nabi Ishaq yang punya profesi berburu Bapak Ibu. Karena tubuhnya kekar, berbulu ngoten niku, rada akas Pak. Niki hobine berburu. Ya, dia lebih dekat pada Nabi Ishaq niku Bu, secara batin niku. Ya, bendino berburu ya di padang gurun terus Pak ngoten niku. Ning Nabi Yakub lebih suka di rumah karena apa? Piyantune langkung alus. Nggih, cedhek karo ibune ngoten niku. Kadang sok ngewangi ibune dan yang lain. Sinten? Nabi Yakub. Nabi Yakub lajeng rikala sampun nggih dewasa piyambakipun krama pikantuk garwa nika jumlahe 4. Niki Nabi Yakub garwane pinten Pak? 4. Niki sing do rawuh sinten sing 4 Pak? Wonten niki. Mboten nggih. Wonten Pak. Pak Is. Niki lho, niki wonten Bu. 4 Bu. Sinten? Sepisan asmane Layah. Nggih, Layah lajeng Rahil ya, kemudian Zalfah dan satu lagi adalah Balha. Ada 4 istrinya, Pak. Nggih, Nabi Yakub gadah garwa nika jumlahe 4. Nggih mboten Bu, yakni Layah, Rahil, Zalfah dan Balha. Ada 4 istri beliau. Ini Nabi Yakub nggih. Bojone garwane pinten Bu? Garwane sekawan. Garwa sing pertama Layah nika matuti putra jumlahe 6. Maka ada 6 putranya Bapak Ibu. Nanti bisa dilihat pada beberapa sirah itu kalau dalam bahasa Arab dan bahasa Ibrani memang berlainan nama. Ning niku meh sami. Sepisan niku asmane Raubin. Atau orang bilang Robin nggih mboten. Robin Hood nggih mboten Pak. Nika Raubin. Nika orang bilang Robin. Ya Robin Onsu nggih mboten Robin Pak niku. Lajeng ping pindho nika Sam'un. Sam'un Bu, orang sering bilang Samson. Nggih, Samson bahasa Ibraninya Pak, ning Arabe Sam'un. Ya Robin, lajeng Sam'un, lajeng Lawai atau Levi. Bahasa Yahudinya Levi, mboten Lawai. Ya Lawai atau Levi, lajeng Yahuda. Ya, Yahuda. Inilah yang nanti menjadi nama Yahudi dari sinten? Anak sing asmane Yahuda. Kemudian Yasaki dan ya, Yasaki ini bukan Jepang loh, Pak. Nggih, Yasaki lajeng Zabulaun atau Zabulon. Ini dari Layah ada 6 putranipun. Maka Nabi Yakub lumantar garwane sing asmane Layah nika matuti 6 putra kala wau. Ya mulai dari yakni Robin, Sam'un, Lewi, Yahuda, Yasaki dan Zabulon. Ada 6 putra dari Layah kala wau. Lajeng garwa sing ping pindho asmane Rahil nika matuti 2 orang putra asmane Yusuf lajeng Binyamin. Dan ini garwa sing kinasih nggih. Maka Nabi Yakub menika dengan Rahil langkung celak, Pak.
Nah menika ini matuti kalih Yusuf kalih Binyamin. Ya, yang mana Yusuf niku gantengnya luar biasa. Menika. Ini menguasai kegantengan separuh nggih. Gantengnya wong sak donya Bu niki. Nabi itu Nabi Yusuf. Wah, ini luar biasa, seorang nabi yang luar biasa ganteng. Ning Kanjeng Nabi Muhammad nika luwih ganteng dibanding Nabi Yusuf. Ini harus jenengan tahu Pak. Kanjeng Nabi kita menika Pak luwih ganteng nggih mboten dibanding Nabi Yusuf. Yuk kok ngopo niku Bu? Wah, Nabi Yusuf pun ganteng ra kerane. Nganti para pejabat niku garwane ketika dikumpulkan oleh Zulaikha nganti Yusuf kan lewat mawon. Lah kan wone kan ngono to, nebar isu to. Lha piye to sing arane bojone rajane kok malah kesengsem karo pembantune. Niku lho. Niki isune menebar Pak nggih ten kraton niku. Mosok Zulaikha kok nganti kesengsem karo pembantune karo Yusuf. Zulaikha batin sampean ra ngrasake kok ngoten. Akhirnya sarangatan diundang para ibu sing do napa niku sing do nebar huwak niku ya nebar isu nggih diundang diundang ten istana lajeng kabeh dicawisi napa niku buah-buahan kalih peso nggih lajeng Yusuf kon lewat ya pas lewat kabeh kaget Bu ya kaget iki menungso apa malaikat nganti arep ngiris apel, ngiris buah ning malah ngiris tangane dhewe sanga weruh Yusuf sing mekaten ganteng niku. Gimana Bu? Ini kan gantengnya luar biasa. Ternyata itu anak Nabi Yakub lewat garwa sing asmane Rahil. Ya dua putra Pak nggih, satu Yusuf, yang kedua adalah Binyamin. Ini kedua-duanya putra dari Nabi Yakub lumantar garwane sing asmane Rahil. Lajeng Zalfah punya dua putra Jad dan Asir. Nggih Jad kalih Asir. Lajeng Balha punya dua anak yang bernama dan kemudian Naftali menika. Naftali ada dua, maka jumlahnya ada 12. Nggih Rahil menika gadah putra Layah nggih. Layah niku 6 putrane. Lajeng Rahil kalih kemudian ya Zalfah nggih loro, lajeng Balhah nggih 2 putranya, maka 6 tambah loro cacah total wonten 12 putranipun. Sing sakmangke dadi suku-suku Bani Israil sing jumlahe 12 suku kala wau. Itulah jemaah sekalian penjelasan sing arane Bani Israil. Dan bahkan sampai sekarang Bani Israil nika tesih wonten nika. Ya masih ada sampai hari ini. Senajan nggih jumlahe nggih boten kathah. Ya, jadi orang-orang Yahudi masih ada senajan ora akeh jumlahe, tetapi mereka menguasai lobi-lobi dunia menika Pak. Inilah yang dinamakan dengan bangsa Yahudi yang sekarang tinggal di negara Palestina dan menjajah Palestina. Inilah kondisi nyata yang bisa kita lihat di zaman sekarang ini. Jamaah sekalian, pramila ten ayat menika Allah sampun ngimutaken napa? Ya Bani Israil, he Bani Israil. Allah ngimutaken apa? Uzkuru nikmati. Padha eling-eling sira kabeh ing nikmat ingsun. Mereka disuruh agar ingat kepada nikmatnya Allah. Menika Allah pun paring nikmat sing jumlahnya begitu banyak. Termasuk nikmat ketika mereka diselamatkan dari kejahatan dan penindasan Firaun ketika mereka di Mesir. Kan teng Mesir kan dia nggih dijadikan budak oleh orang-orang Kipti, oleh Firaun niku. Ya diperbudak kon kerja paksa dan yang lain sampai Nabi Musa kemudian menyelamatkan saka Mesir lajeng nyebrang Laut Merah pindah dumugi daerah Sinai. Menika lajeng mlebu ten Kanaan atau Palestina. Ini satu hal yang Allah berikan nikmat, Pak. Maka apa? Mereka diminta untuk uzkuru nikmati alaikum. Ya, kondo eling nikmat Allah sing sampun diwehke marang wong-wong kala wau. Allati an'amtu alaikum sing wis ingsun paringke marang sira kabeh. Napa niku? Sekian banyak ragam kenikmatan.
Pramila Bapak Ibu pun sebataken tafsir menika nanti bisa dengan replay nggih bisa dilihat bahwa teng mriki Allah sampun dawuh di mana cara mensyukuri dan ingat ialah dengan cara bisyukri alaiha bi taati kanthi cara syukur lumantar taat datang perintah-perintah Allah. Niki lho. Sing aran syukur menika panci emut datang nikmat lajeng taat datang pemberi nikmat. Itu yang ditelah dengan syukur. Maka para ulama ketika mentakrifkan kata syukur Bapak Ibu, asyukru huwa tasarrufun ni'ami li ta'atil mun'imi. Mendaya gunakan nikmat untuk taat pada sang pemberi nikmat, itulah yang dinamakan dengan syukur. Paling boten syukur nika terakumulasi pada 3 hal. Niki nek telu nika nek ora kecaan Bu, berarti syukure belum sampurna. Sepisan asyukru bil qalbi, syukur kanthi ati. Nah niki penting nggih. Kanthi manah napa ngakoni sekabeh nikmat niku namung kecaan kelakon pelaksanan iso dumugi namung kanthi izin Allah Subhanahu wa taala. Ten ati ngakoni aku oleh nikmat iki panci mligi sangka Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ping pindho wasyukru bil lisan, syukur kanthi perangkat lisan dengan cara melafalkan lafal pujian pada Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lajeng puncake menggunakan potensi nikmat untuk taat pada Allah yang memberikan nikmat tersebut. Nah ini namanya baru syukur yang sempurna. Syukur dengan hati, kanthi lesan, kanthi sholat, tingkah menikolah syukur yang sempurna. Maka wong Yahudi diminta untuk semacam itu. Bapak Ibu, senajan ayat menika khitab datang bangsa Yahudi, ning faedah mengatakan ibrah menika bukan pada khusus tujuan khitab ning kepada umum ayat ini diberikan. Pramila wong muslim ya kudu nindakake syukur lan taat. Aja mangke malah jawab, Pak, bukankah di ayat tadi kan wong Yahudi to niku perintahe. Nggih, estu ning wong muslim pada kali yang lain pun diperintahkan dengan syukur lumantar dalan sing sami. Jadi kanthi lesan, kanthi ati, kanthi amal perbuatan. Contoh Bapak Ibu, ngeten nggih. Pangapunten niki tak takon jenengan, nek jenengan pikantuk yatra niku seneng napa susah, Bu? Kodho senyum niki. Nggih. Pripun, Bu? Nggih, nek wong oleh duit seneng mboten? Seneng to niku. Racake menungso nggih menika. Ning eling nek kula jenengan nampa kanugrahan apapun, Pak, maka Pak, ingat itu datangnya dari Allah. Jobi Quran mengatakan wa ma bikum min ni'matin faminallah. Bahkan Allah dawuh mawi ma, Pak. Manika bentuk umum. Wa ma bikum. Dan apa saja yang telah datang pada kalian min nikmatin berupa nikmat faminallah, maka sungguh datangnya dari Allah. Ning emut sing aran nikmat niku mboten namung bondo. Nah kadang kula jenengan ngukur nikmat namung nek oleh duit. Padahal Imam Ghazali menate ngendika, Bapak Ibu napa niku? Urutan nikmat niku cacahe ana 6. Monggo pun presane, Pak. Nikmat niku marotibnya ada 6 tingkatan, Bu. Ning menungso luweh petel anggone golek nikmat sing paling ngisor. Sing paling endep niku lho, sing digolek niku. Apa? Yang pertama nikmat iman Islam. Subhanallah, niki nikmat sing paling fadhil. Nikmat yang terpuncak niku nikmatul iman wal Islam. Awake ki mbak kok iso nyekel keyakinan iman kalih Islam. Niki nikmat sing bangsane paling dhuwur, nikmatul aliyah. Nikmat sing paling luhur Bapak Ibu. Lajeng ping pindhone nikmat sehat wal afiat. Kula yakin niki sing do sami rawuh
Berarti kan ngalamat do sehat kabeh ngene iki. Nggih, isone tindak mergo napa? Sehat. Sehat wal afiat niku nikmat urut kaping pindho. Yang kadang kita tidak merasakan, Pak. Nggih mboten. Niki nikmat yang luar biasa niku. Nikmat kaping loro niku urutane rupane sehat wal afiat. Lajeng kaping 3 nipun nikmatul ilmi, nikmat ilmu. Jadi ngaji ngeten nembe nyesepi nikmat. Napa niku? Rupane nikmat tambahan pengetahuan. Nikmat ilmu, Pak. Ilmu itu termasuk nikmat, Bu. Nggih mboten. Kenapa? Karena dengan pengetahuan akan menjadikan kita semakin paham mana yang benar, mana yang salah. Oh, iki ra kena, iki kena. Iki halal, iki haram, iki makruh, iki mubah, iki ya napa hukume subhat misalkan. Apa? Itu landasan ilmu, Pak. Lajeng kaping 4 nikmatul usrah, nikmat keluarga. Jadi kula jenengan gadah garwa duwe putra enek putu Bu niku janjane nikmat. Berapa banyak pemuda ngantu tekane jodoh ning nyatane ora petuk jodone nganti dadi jomblo abadi. Pirsa nggih? Jomblo lamanya apa? Ora petuk jodoh. Ning aja kuwatir nek ning donya urung petuk bojo, sesuk ning akhirat bakal dhewe pasangan. Menika. Maka apa? Berkeluarga termasuk menika ugi nikmat. Ya, berapa? Nikmat urut yang keempat, Pak. Iman Islam, sehat walafiat, ilmu, lajeng keluarga. Yang kelima nikmatul mal, nikmat bondo. Jebul-jebule sing aran aset, duit, properti niku nikmat nomor pinten Bu? Nomor 5 niku lho. Nggih, mboten. Ning oke sing do lali, dikinten iki paling dhuwur, nggih mboten. Lajeng nikmat paling bontot ya. Nikmat paling ndek apa? Nikmatul jah, nikmat pangkat dan jabatan. Nah, malah sing paling endek oleh di oke sing do ngrayah. Ya kadang-kadang kabeh niku do entek, Pak. Ya sawah kontal, lemah kontal, omah kontal. Gimana Bu? Termasuk gelangi bojone nggih kontal nggih mboten. Gelang, ali-ali, anting-anting, liontin kan kontal, Pak. Napa? Kanggo mburu jabatan. Nah, menika. Padahal niku nikmat urut paling isor. Maka jangan lupa bahwa kula jenengan pikantuk iman Islam nika minangka nikmat sing paling dhuwur sing kedah kita syukuri. Menika. Kenapa? Dengan iman Islam kita menjadi orang yang dijanjikan keselamatan. Ya, nek tanpa iman Islam ora bakal selamat sing hakiki. Ya mungkin iso nggih ora iman, ora Islam ning danyane ya rada lumayan Bu nggih. Ya mboten duwite akeh, duwe perusahaan, akeh karyawane, duwe pengikut dadi bos nggih. Ning mangke nek mati bakal cilaka sak lawase krana ora duwe iman. Nah, maka iman nika termasuk satu nikmat yang paling tinggi. Contoh nggih, jenengan umpami jenengan sampun gadah nikmat sing rupane iman. Maka di hati harus mengatakan alhamdulillah ya Allah kok kula diuripke ning kondisi beriman. Ya Allah kula syukur niki jenengan sing paring ya Allah. Lajeng lesan ngucap alhamdulillah sarengaken amal perbuatan badan menika kedah diarahkan pada bentuk ketaatan. Gandeng pun iman Islam yuk perintah-perintah yuk ditindakake. Apa niku? Perintah contoh perintah negake salat. Monggo dilampahi salat. Mangke nek Ramadan iki kirang berapa bulan kene iki? Tolong saksikas nggih. Poso ya monggo do siam Ramadan. Duwe duit ya bayar zakat. Paling ora zakat fitrah nggih, bayar Pak, paling ora. Mangke gadah aset, duwite turah mampu ya monggo munggah kaji. Ya. Yang mana sekarang daftar tunggunya sudah 30-an tahun. Di daerah Yojo Pak sudah 34 tahun Bu.
daftar tunggu untuk berhaji menika. Maka monggo nek gadah duit luweh nggih Pak nggih, nek saged nggih putrane didaftarke menika. Nek bocah umpama nggih umur 15 tahun menika SMP Pak, daftarke. Asal mun gadah KTP wis iso daftar haji nggih. Daftarke mangke nunggu 30 tahun nggih mboten, 35 tahun bocah iso munggah kajine 15 tambah 35 berarti usiane pun 50 tahun. Nah menika maka nek duit-duit aja mung ditabung ten deposito. Gadah putra didaftarke. Niku lho nek saged napa memikirkan dzurriyyah kita agar mereka bisa berhaji. Niki nek gadah duit. Ning nek mboten ora usah utangke niku lho. Ya kejaba nek utang duwe aset nggih ora apa-apa. Nek ora ya aja paksake sebab Nabi ngemutaken nafsul mukmini muallaqatun bi dainihi hatta yuqda anhu. Hadis Tirmidzi menika. Jiwane mukmin bakal kejiret dateng utang-utange nganti disaurke utang-utange. Maka mari aja seneng utang. Ngoten. Kejaba para bakul utang nggo nambah modal ya monggo, ning asal ana sing kanggo nyaur. Ya, nek sing aran bakul kula yakin nggih kabeh mesti duwe utang. Napa utang dagang? Nek kan diputer to, Bu? Nggih, ora apa-apa niku. Ning maaf aja nganti utang untuk konsumsi. Nggih, diusahakan. Jadi jangan hutang untuk konsumtif ya jangan. Napa utang untuk kemegahan, kemewahan, Pak. Ini maneman, Pak. Ya, jadi kembali apa? Ini bentuk syukur kita berkait dengan iman. Atine ngakeni, lesane mungal alhamdulillah, lajeng sedaya dawuh ditindakake. Nah, menika aja nganti kula panjenengan kok uwal saking pawegeran syariat sehingga samangke mboten ketelah wong sing syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian. Lajeng sak terasipun pun sebataken Allah pun paring pangemut allati an'amtu alaikum, yang aku telah berikan kepada kalian berupa nikmat tadi itu. Napa niku? Ternyata dikatakan di tafsir ini bahwa Allah sawun paring nikmat datang wong Bani Israel dengan sekian banyak kenikmatan. Contoh Bapak Ibu, contoh kalau nggih mereka diselamatkan saka kejaran raja Firaun misalkan. Termasuk mereka Allah berikan perlindungan kapan? Ketika berada di Gunung Sinai, ya, di daerah ya Jabal Tih, ngoten Pak. Sing teng mriku urip nganti muter-muter selama 40 tahun. Menika apa? Diberikan manna wa salwa. Nggih, manna menika semacam niki, Pak. Napa nggih? Dadi nek wanci esuk nika wonten kados napa nggih sing tememplek ten ana ten watu lajeng ten apa dahan pohon nika Pak. Nika meh kados napa nggih? Meh kados jenang ning rada padat nika Pak. Itu rasanya manis. Itu mana? Lajeng salwa menika semacam burung puyuh Pak. Nika. Jadi mereka bisa hidup dengan cara Allah memberikan mana dan salwa sampai bisa sekian tahun bertahan. Kan penak Pak nggih, ora usah dagang ning pasar nggih wis ben dina melek bonono mana kali salwa niku lho. Ini nikmat yang Allah berikan. Dan nikmat yang lain yang jumlahnya begitu banyak. Maka dikatakan pada tafsir ini jamaah sekalian apa? Bisyukri alaiha bi taati, dengan mensyukurinya lewat cara taat kepada perintah-perintahku. Ning wangsul malih kadang wis diperintahke nggih sik do ngeyel. Nggih mboten. Nabi Musa misalkan wis dawuh yuk do mlebu ning tanah Palestina. Mereka malah begege ora gelem, Pak. Malah ngomong Musa, kono perang dhewe sampean karo pangeran sampean mangkat dhewe. Bayangan. Niki lho. Jadi kon mangkat malah jawaban apa? Musa mangkat dhewe karo pangerane sampean kono mangkat dhewe ngoten. Wah ini kan memang pokale wong-wong Bani Israel menika. Masya Allah kondo syukur begitu abot, begitu berat.
Kemudian pada nas ini Bapak Ibu ternyata dipungkasi wa anni fadzaltukum alal alamin, dan kami telah mengistimewakan kalian di atas ya alam semesta ini. Nah, nek kita ningali ya fadzaltukum ai abakum, aku telah memuliakan, mengistimewakan siapa? Nenek moyang kalian. Ya, apa? Di atas alam ini mereka menjadi orang-orang yang diistimewakan. Tetapi maknanya adalah fi zamanihim, pada zaman mereka. Maka bukan kemuliaan bermakna mutlak ya. Maka dikatakan pada ayat ini nanti bisa jenengan lihat selain di Al-Baqarah ayat 47 ini, maka saged pun tingali ten Al-Baqarah 122 Pak. Padha niku. Wa inni fadzaltukum alal alamin, dan aku telah melebihkan kalian di atas ya lebih apa di alam ini, di atas alam ini apa, di atas alam lebih mulia dari yang lain, tetapi pada zamanipun bukan mulia secara mutlak. Maka pada tafsir yang lain bisa dirunut nanti Bapak Ibu. Ini dijelaskan pada nas yang lain, wa tafadhilu ya, tafadhil apa niku? Keistimewaan apa? At-tafdhilu al-madhkuru huna huwa tafdhilu ya nasabi wa muaqqati. Napa niku? Yang dinamakan keistimewaan adalah apa? Keistimewaan yang bersifat ya nasab dan waktunya muaqqat tertentu menika. Maka cetha nggih, karena zuriyah Nabi Pak nggih secara nasab memang unggul. Nggih mboten? Zuriyah Nabi Ibrahim to niku ya unggul to niku. Ning wangsul malih dari sisi nasab. Ning babagan kemuliaan secara derajat pahala, maka tentunya semuanya sama, Pak. Nggih mboten. Tapi hanya unggul di bidang apa? Keturunan. Ning kembali bahwa sesungguhnya hal ini menegaskan hanya berkait dengan muakkad, waktu tertentu, tidak sepanjang zaman menika. Terus jangan kemudian mereka merasa kami ini kan bangsa yang terunggul. Nggih Bu. Luweh unggul, luweh mulya, kemudian dengan semena-mena lalu merendahkan bangsa-bangsa yang lain. Bahkan Quran telah mengingatkan napa niku Pak? Inna akramakum indallahi atqakum. Satemene sing paling mulya ten ngarsane Allah sinten? Wong sing paling takwa ing antaraning sira kabeh menika. Nah, kejaba nek anak turun Nabi Pak nggih, misalkan dia takwa, maka apa? Dia punya dua kemuliaan, Pak. Kemuliaan karena amal ibadahnya dan karena nasab. Ning nek nasabe mulya kok ora iman pripun Bu? Tetep ya ora bakal oleh kamulyaan. Maka Islam ora membanggakan sinten nasabe. Maka tidak ada istilah di kulon jenengan anak jadah. Wonten Bu? Napa niku Bu? Anak gemblong. Wonten? Gitu. Oh, sampean anak gemblong Mas, ora bakal manjing swarga mboten. Senajan anak nika ora jelas bapak ibune Pak, mboten. Sing salah dudu bocahe, ning sing salah sinten wong tuane. Nek bocah niku senajan lahir tanpa cetha nikahe nggih, kok lahir Pak, ning asal dheweke ya taat pada Allah, tetep bakal dadi wong sing mulya. Ya, maka jangan mengatakan bapak saya, tetapi ya katakan apa? Ha ana dza laisal fata ya mangkola ya napa niku? Sing jeneng pemuda niku bukan orang yang mengatakan apa? Inilah bapak saya. Tetapi fata menika pemuda yang sejati apa? Orang yang mengatakan ha ana dza, inilah saya. Ya. Jadi kemuliaan itu kemuliaan yang berkait dengan masalah yakni apa? Kemuliaan ketakwaan. Walaisa tafdhilan mutlaqan ala jami'al basyari, dan bukan kemuliaan secara mutlak atas segenap bangsa manusia, maka tidak. Ya kata keterangan nggih, bukan kemuliaan yang bermakna apa? Secara mutlak mboten. Ning kemuliaan yang ada pada zaman itu Pak. Kenapa? Sebab Allah memberikan kepada mereka apa? Di zamannya bisababi irsali al-adid minal anbiya war rusul.
Allah sampun ngutus sangka wong Yahudi menika pinten-pinten macam nabi dan rasul. Maka bisa dilihat Pak Ibu-ibu nggih, sejak zaman Nabi sinten Nabi Yakub nggih kan kathah nabi nggih. Yakub, Yusuf, Ayub nggih terus Yakub, Yusuf, kemudian Ayub ya, terus nggih. Kemudian ada Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Dzulkifli, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Zakaria, Yahya, Nabi Isa. Nah, mereka apa? Termasuk dzurriyyah Nabi sinten Nabi Yakub nggih. Maka apa? Kemuliaannya kenapa? Karena kathah sangka trah Nabi Yakub menika para nabi dan rasul. Kemudian juga wa inzalil kutubi as-samawiyati, dan diberikan pada mereka kitab samawiyah, contohnya kitab Zabur, Taurat, Injil menika. Termasuk muncul dari mereka adalah berbagai macam mukjizat yang ada pada para nabi waktu itu. Mukjizat Nabi Musa misalkan tongkat iso dadi ula ngoten. Tangan dibokke ten kelek iso ngebiak umpami lagi celorong. Lajeng tongkat disebelahke ning segara jadi dalan ini mboten menika. Ini mukjizat Nabi Musa misalkan. Maka apa? Itulah yang dinamakan kemuliaan dan keistimewaan ning tidak secara mutlak, tetapi pada zaman mereka saja. Nah, maka kembali bahwa menika nedahaken bilih kemuliaan yang ada pada mereka adalah kemuliaan yakni di zaman-zaman yang telah ada pada zaman mereka dulu. Menika bukan bermakna bahwa sampai kelak mereka masih superior sehingga kemudian mengatakan kamilah bangsa yang mulia sedang bangsa yang lain bangsa yang rendah semuanya, maka tidak. Menika. Demikian mungkin yang bisa kita sampaikan Bapak Ibu. Ternyata wektalipun sampun boten murakabi gandeng sampun jam kalih. Niki nek kula teraske ayat salajengipun boten cukup Pak niki nggih. Masyaallah, mungkin kita akan sampaikan, kita akan teruskan di kesempatan yang akan datang insyaallah taala. Makaten semanten gandeng sampun kapatah cekap lan lengkap. Wonten salah lepat nyuwun pangapunten. Mari kita ya kula pungkasi kanthi wasan walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kondharaken dhateng Pak Kaji Kiyono. Materi yang disampaikan itu tetap itu tapi itu amat terutama dalam video enam perkara yang harus kita jaga dan betul-betul kita miliki. Maka dari itu karena dewan Islam tentu enam perkara itu sangat-sangat menjadi fondasi utama kehidupan kita